kene ngono. Ndi Kajeng? Melo mam kono lho. Kenapa? Aku kok sik. Kowe masalah wis resik-resikno kuburan to, Bro? Saiki lho deloke hitung, jek pirang dina ana kuburan ki. Riyo jek pirang dina. Ah, kok ngenteni cek pirang dina nene gak dieling ana nek lali gak ya Gugup. Aku ngerti. ya ora kok ngono, wong kok resik-resik awak dhewe medhi ya barang. Wis paham, wis denger, wis roh. Kurang-kurang saminggu lho dadi kok. Ah, Aku wong elingo kok. kok kono ana kuburan wis ana pasir, wis ana sing adol. Ah, ngedele wong gerang kok mesti Tau. bentak wae. Gugup apa wong, pae njaluk resirsi nang kuburan uri kaya wis jek suwe kok. Nah, wayake medhi piring kok. Ya wis roh, aku padus dadi maksud iki nek wis parek. Kok kono wis ana pasir. Tak sangoni nek medhi kok Oh. aku sing Ora wis dhuwit aku, tapi ora kok gugup apa wong niku to. Ah dadi ya ngono. Pantes kok nari kaya karek sesuk ngono. ya wong medhi. Ngoloni kok. 6 malam. Aku lho wis roh hitungane iki esuk kapan riyo tanggal piro jek pirang dina wis tak loloni ngono kuwi. Ya wis ngerti. Hah? Diomongi Pak Ngedele Mus kok. ngomong anggar Oh. kok. Lho karep kuwi rasane gugup apa wong ngono lho. Kowe Aja kok. kok der. Nene riyo pekarek ya medhi Masir. Rados sedherek jer omong jer omong-omong. Iki baru wedhus iki katon. Ah, gugup kok wong. Nara mek rabanan lho. Kok nyunyu jer riyo kok wedi kok. Rados